kira-kira ngerti apa ora? Ripalungguhan iki Janaka isih urip apa wis mati? Jelajah. Pangestunipun Raden Ukara taksih sugeng. Sugeng ayu. Tegesipun taksih seger warasan. Isih urip? Tasih. Yen pancen isih urip dina iki Janaka mapan ana ngendi? Mapan wonten ing gunung. Gunung siji apa loro? Setunggal. Gunung Lawatan ngendi? Ing dusun Sabejagong. Sabejagong iki ngendi? Bawah Kecamatan Maduarep. Aja lelungit dan sing dadi tembungmu. Pantun tidak dinten mokal menawi jenengan dikoyang pangkul kalian kula. Kowe ndangakno. Kowe ndangakno wis sapa kowe? Dene aku wis braita ing atase wong mandu parandene kadhe dayane ngedak-ngedaki jebul kowe. Iya. Lagi kula suwun sampun ngantos iya warakaken para Pandhawa ing sami sesingitan wonten ing Wirata Karana kantun tigang dinten malih sampun tundhak paukuman kula. Ya, aku ora bakal buka wadi iki ning aku njaluk kula Kurawa sing kirna aja nganti regeti bumi Wirata. Ing samudra irung angotan api wong mandu apa Wirata kentekan wong lanang wong mandu ki majrak apa alek percaya lakon marang aku Kedhi Wrihatmala gaweanmu ning Wirata apa dulu beksa lan juru Pak Guru inggih dunipun singgih bisa joget saged Pak jogetmu didadan mboten srimpi Narpati Lawangga Basukarna bepandane wong Ngastina aku wis ngerti ora minggat dadi pelawan epek-epekku sapa sing ndung sirahe ing kene dalan patimu
Tinimbang wirangan sing baku ripalungguhan iki aku karo wis mitek lamun kok mutiarane rasa ngapanono kene ayo mulih.
sinuwun. Wajibe ingsun ngaturake syukur marang Purbani Hyang Agung. Lantaran putra-putra Wirata sing nyatane bisa ngrampungi gawe Seta lawan Utara. Sing bisa mateni ya kuwi Narendra Trigarta Prabu Susarma ora mulya kejaba anakku si Seta. Sing tegese Seta pancen trep minangka bantenge wong Wirata. Tanpa beda kelawan anakku Utara nitih kreta Garuda Yaksa ngrampungi gawe ngundurake saka Kurawa. Sing nyatane pancen Utara satriya prawira yuda. Mula kang mangkon aku bakal paring nugra marang putra-putraku. Nuwun pangapunten sinuwun. Menawi saking paningal kula ingkang saged amet jahe dumateng Prabu Susarma menika sanes Raden Seta nanging lari pajagalan pun jagal bilowo. Kako perkara jagal bilowo perang karo Raja Mala menang aja kok duwe kuat. Yen perang gedhe kaya ngene ra ngerti tata rakite paperangan lan payudan mokap sunggul yuda. Nanging nyatanipun kados mekaten kalebet ingkang saged munduraken Pasata Kurawa menika sanes ingkang putra pun Utara nanging pun Kedhi Wrihatmala. Ora ngilo karo kita kowe mbiyen mung kere nyangga bapak njaluk welas ana pasar Wirata banjur tak rangkul tak mulyake dadi mantri pasar pamrih men bisa nyenengake penggali Ratu Wirata ning nyatane ucapku mung bisa kaya mangko. Kula mboten ngaturaken jar pagorowan nanging ngaturaken witing klapa saklubunipun sing ngrampungi gawe Seta lawan Utara sanes jagal bilowo kalian Wrihatmala. Seta bilowo Utara Wrihatmala. Utara Wrihatmala raminggat keprapaitan wae.
tresno prasaja kowe wong jujur nanging malah ujur lakon sirahmu dikepruk paidon nganti bentek hakukmu lewer gedhekmu waku-waku kanko kowe aja nganti mati yen nganti kowe mati sapa wakile bapak lupakan mas teko menawi ratu Raka mboten adil. Kula sampun ngetok jiwa raga kangge labuh negari nanging nyatanipun muspra tanpa guna. Aku jaluk walilah bakal jaluk adil marang Ratu Raka. Yen Maksopati ora bisa dijeki hukum kraton Raka bakal dak ora arek. Kowe aja nggugu karepmu dhewe. Kudune siap dimatur nuwun kelawan Ratu Wiraka merga wis ngayomi pun Kakang lan siap kabeh suwene setahun genep mengko surup surya. Nanging aku neng Wirata ora ngrepotke lan ngebut-ngebuti wong Wirata. Aku wis nglabuhi wong Wirata. Aku wis tok jiwa raga ya dene mung kaya ngene entuk-entukane. Ratu Wirata radil Bilawa Wrihatala donga ganti lawan Tribala. Kowe tak kandhani jiwa satriya kuwi yen labuh negara aja ngarep-arep bebenah. Kowe lan asring ngendika jare satriya kudu sepi pamrih pamrih gawe ning nyatane siadi kok isih ngeling-eling kangge mlabuh marang negara. Apa kaya ngono kuwi jiwa satriya sejati. Bilawa kadangku kabeh lawan kowe sawindi. Wong urip ning donya kuwi aja ngumpul adil. Yen sira golek adil ngenteni besok yen wis tinimbalan dening pangeran ing kono siadi bakal antuk adil kang sejati. Menungso bakal weruh lan ngunduh wae karma kang tinandur ana alam donya. Mula kang mangkono supaya ora gelo batinmu nang donya iki kowe aja nuntut adil. Marga ingkang sinebut adil dina iki isih katutup dening napsune manungsa sing sugih pamrih lan ndelik. Lan sejatine yen ana donya iki siadi golek adil, yen pilih yo bisa. Marga adil ki mapan ana rasa panarima lan ikhlasin rasa sinurung gedene rasa syukur ya.
Aneh dito anak mursid yang bisa bombong rasane wong tua kowe utara kabar semedar rata-rata kowe ngrampungi gawe Kurawa Busis sendang kapraton ndang merga kaprawiranmu utara padukan Kurawa diwaji leposipun ingin saged ngrampungi para saka Kurawa sanes ingkang putra utara nanging malah ingkang abdi pun mrihatno lho saiki wong sing dudu wong lanang sejati parandene ngrampungi gawe wong mandu nanging Kanjeng Rama lak dereng prisa sinten to sejatipun kedhi mrihatno menika yektosipun panengah Pandhawa ingkang wayah Punarjuna sampun benet setunggal warsa sesinggihan mapan wonten ing mriki kalebet ingkang dados jagal abilawa menika yektosipun ingkang wayah Yodipati pun Werkudara ingkang ngaku durma ganti Tripala rumeksa dhumateng Pitrik Iwen sarta Rajagaya miwah tetanduran menika pun ngaku lan sabu ingkang rinten dalu lagi materi ayu tari nenggih puniken salindri menika pun drupadi lapun to dewa ning endi Ratu Kamarta ingkang nembe kemawon nabi bendu paduka manti bani paidon ngantos bentek bathukipun udan bersalah mangsa semenipun murka nanging batinku sing picak sing atase negara Wirata tansah dilabuhi karo putu parandene aku ora weruh malah Sripunta Dewa gandeng aturake bab kang jujur malah tak pidana tak kepruk kaidan berbatung layak bareng metu getihku saka bathuk banjur jagat semune ora trimo dan dredeg sesautan aku njaluk ngapura aku ora patut dadi wong tuwa ora patut dadi ratu ora petus napa negara penenok sampun ngantos kedarung-darung anggen paduka nenukuh yektosipun ingkang wayah Pandhawa ngaturaken panuwun karana setunggal warsa paduka ayomi mapan wonten ing Wirata inggih kanthi lampahan ingkang pait kados mekaten ambabar legi lan ambabar kamulyan nyuwun pangestu panjurung paduka Kanjeng Hyang nyebaranipun tiyang Dawa taksih awrat jangkah kula taksih tebih anggen kula badhe netepi dharma kana dharmaning Senopati lan satriya suci.
sukses. Jelas Goyang memang untuk Anda. Sukses, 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 sukses. Sukses kudanan. Untuk nengati ngeses. Terima kasih dari Jelas Goyang untuk Anda, dari PG Pabrik Gula Rejagung Baru Madiun mengucapkan selamat pagi, sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, nutupi. Saya tak. Udah ngarang ya tak? Bener aku tak. Sering ini tak. Top. Wah, merasa ke susu. Nah kene longgar ya, gue kantor nang kene apa? Wah, jadi hati-hati. Hati. Eta. Ini. Sini. Kurene bola-bali, bingung arane untung endi. Ora entuk. Terus mobil rane kuncine. Kita dulu. Mbok ngono. Iki terus. Yo tak kono. Gak ana kuncine, ana ninggal piye? Beramiri. Nang kono. Ger. Melas menit. Wah, biasa dah. Iki apa ya teman-teman gene kali pantur kae. Kali pantur kan. Dari Mas Aman Rip. Mantuk jenengan. Hah? Wah. Kali pantur loh. Kali pancur yo aku ya melu no kok. Bang niki dipateni, Mbah. CC. Nggih, Iki video biasa toh. dijupisi wis. Iki aku lewat ora iso iki. Ngendi? Aku mau bingung. Tapi aku nang kono ke. Wira-wiri mobil kuncine mbok gowo. Iki kene mobil dhewe nang kono. Cedakne kene Mas yo. Dijupisi lagi. Kurewu. CC. Dari gak milih kono ke. Anu. Likur ya 200 ngono. Mas. Gak milih kono kae salusan. Milih kono ngendi? Iki lho. Lu mau ditutup layar ditonton. Ana kosekno lho. Tas mundi, tasnya Mas Aman. Ini di pokoknya nek film ini. Nggak tak oleh film. Terus pokoknya